Oh, lak lanangane ra tanggung jawab. Ogok-ogok tok. Ya suwe jogo-jogo. Wong edan. Edang dududududududud. Jan panik kaya mancing lilin. Keluar mak. Jentit ngopi rasane mah. Jan kaya ketembak. Jambe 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 jambe. Ana semangka ditutuli Pendito Andriono kula nyuwun duwe. Gaspol ndanga, digaspol ndanga manuk kundanga. Ya bersih ya, Cak. Ini ya. Yo, terang nundung ndak dong, yo. Minggir, anak kodok liwat, minggir. Nyapa tak kok iso nesuwi lho. Alah. Ayo rambutnya bareng tukul langsung. Wilujeng dalu mak cangik. Wilujeng dalu cak
luar biasa. Nggih. Blangkonku balekno cah. Aja. Kowe mbok dol payu, kowe mbok lelang ning kene sisan. Kula luar biasa. Luar biasanya apa, Cak? Pada malam hari ini penentu kesenian yang sangat dilestarikan nggih dalu menika. Penonton tumplek blak wonten mriki tepuk tangan untuk penonton dalu menika. Sebagai contoh Sebagai contoh Jawa Timur tolak ukur. Tolak ukur. Jeno nanggap wayang enek percil penontonnya akeh. Berarti penonton akeh mergo enek percile. Ora, Tapi ya mergo enek wayange. Lah ngono awakmu lek omong kok mbok banter-banterne. Lah Lah, wayang penontonnya akeh nek. Golone Mbah Lurah, Mojowangi. Mbak Pramono. wong pelit sak donya lho kuwi. Kok iso? Oh, sik. Kok iso muni pelit? Jare dulurmu. Jare dulur. Lah tak jaluk lho ora oleh, tak tuku lho ora oleh. Apa ta? Apane? Brengos. Aku tak jebol didili sithik-sithik karo. Lah awakmu njaluk ya tuku ya Kula teng mriki pun ping pinten lho macange. Lah iya, biyen yo tau karo awakmu to aku. Nggih. Heeh. Mriki nika nggih penonton kados ngeten. Nggih. Nuwun sewu sing teng mriki lenggah, sing wingking wangsul. Monggo. Sing ngarep lungguh, sing mburi ngatik ora apa-apa. Nggih, tok. Wong kabeh pengen menyaksikan kok. Nggih. Nggih, iki acara setahun sepisan dinteni warga Mojowarno, Cil. Wah, saestu. Nggih. Kula mawon nggih ngrantos Ngenteni piye? tahun dengi ora aku kok masalahe. Jadi tak enteni ya Mas saiki. Ya dinteni mesti jadwale nek awakmu mesti enek. Mbok tari tahun berapa sok yo Nggih. enek. Mau wis dadi rasan-rasane masyarakat. Pokoke bengi iki ndandake Heeh. ning wilayah mriki niku teng Mojowarno. Mojowarno niku Ya. wis mengentaskan kemiskinan keluarga percil. Ya ora keluargamu tok. Lah, Ya beberapa keluarga banyak masyarakat yang UMKM hadir. berjalan, Bos. Perputaran uang berjalan di sini. Perputaran ekonomi. Kula teng wingking ning kono wong foto pira ning kono lha kok dijiwiti wong wedok-wedok aku ning kono kuwi. Ya ora masalah wujud tresnone karo awakmu. Ya lah jiwiti tangan gak apa-apa lah sembiarang aku sampai Ngono kuwi ya Gemes. kuwi gemes karo awakmu. Heeh. Menghargai dirimu sampun rawuh ning kene awakmu kuwi berarti mereka bangga. gemes lek ya ngomong tok ora apa-apa enek sing nyelengit ning kono. Lho, percil lek maca kok elek men jangkung sapa taruh. Tapi ya ora apa-apa Tapi aku kan wong sing sabar. foto Ya. termasuk mau mbak-mbak sing do hamil mau Nggih. do nyidam. Nyidam. Ngapain Eh. to? Foto teng mriku mulai nyidam sing enek sing 9 wulan, Heeh. enek sing agek sedina tas gawe mau jarene. Pas sedina Meteng oleh gak sedino. Lah ceritane piye? Lah tak tekoki jarene nyidam kok mboten oh tas gawe mau kok masuk gawe wis aku ya. Apa karuan dadi mau. Lah kula mboten kertas nggih. Lah iya. Acarane napa, Bos? Unduh-unduh perayaan besar-besaran Nggih. wonten ing GKJW Mojowarno. Alhamdulillah, awakmu ngerti apa ora unduh-unduh ning kene modele piye? Ya ampun, aku wis ping pira lho, Cah Bagus. Ping pira tapi nak duit entek awakmu kan lali ya. Endi aku tau lali aku. Biasane ngono. Ora. Unduh-unduh ning kene kuwi hasil bumi dari masyarakat dari Mojowangi. Heeh. Mojo Warno. Warno. Nggih. Anek Mojo Dhuwur, Heeh. Mojo Kembang, Heeh. Bang Mojo Jejer. Mojo Jejer. Mojo kabeh ya Pak. Mojo kabeh sing nanggap kene tok mbuh liyane ora nanggap belas. Ya iki wujud kerukunane ditumplek-blek ning Oh, iya, kene iya. enek awak dhewe. Nggih, Iki nggih. mau kabare Mas, wedhus siji domba satu itu harganya sampai 6 juta. Ngerti ngono Oh. winganane ora tak dol 800, tak dol ning kene. Kene ana lelangan mau lelangan. Heeh. Lelangan wedhus. Iya. Lah jenengan mboten usah tebe-tebe lah lelangan wedhus. Lah piye? Lah niki lanangane wedhus teng mriki kok. Pas aku lanangane wedhus iki lho. Lah niki ngopeni wedhus dangu lho, Nggih, Bos. kula niku. Apa iya? Alhamdulillah sakniki Nggo samben. Nggih samben teng griya Weh, iya iya. Ben iya. ada kesibukan, ada selain Wedhus jagel, wayahe ada- mangan ku piye to, Le? Wedhus wayahe mangan ya mbak-mbak ngono. Lah, ya wae, mbak-mbak. suarane wedhus wedok ngene. Diomong iki wedhus kuwi lho, Bos. Oh. Lah wedhus anu tuwek sing lanang, sing lanang. Wedhus lanang kuwi khusus, Pak. Suarane. Iya terus ngopo? Wedhus lanang kuwi. Wedhus lanang. Jenengan nek pengen ngertos Piye? carane. Carane Ora piye? wedhus, Dadi untuk menarik perhatian wedhus wanita. Heeh. Wedhus kok wanita. Wedhus betina. Wedok ngono wis wedok. Wedhus wedok. Biasa. Wedhus kok wanita. Wedok wedok. Wedhus wedok. Ah. Niku biasanya wedhus lanang karo nusuk. Nak pengen ngertos carane. Carane piye? Jenengan muni wo, lambe dhuwur dipuluk terus diobah-obahne.
Oh. Nek tapi ta. Jajal bos. Piye lak piye? Biasane nek dalang kuwi kan suara apa-apa iso, Iya, tapi iya. urung karuan iso suara wedhus. Iya, iya, iya. Ngerti teknike niku ngeten. Terus lambe dhuwur dipuluk diobah-obahne. Ah. Wah iya. Nggih, tapi ta. Wo muni wo. Wo kareti. Oh dipuluk Wo. tangan. Wo. Wah. Tapi iki timbangane wedhuse lek. Asik. Tapi Oh, apa-apa nek ngerti tekniknya iso. nggih. Heeh. Monggo menawi mbetahaken wedhus lanang kami. Iki dalang kok mbok wedhus niku masak wong edan kok. Lha sing disiki awak. Kuwi nek wedhus, ha nek iso nerokne. Lah kula segala macam rewa. Angel lho. Kirik iki gampang kirik. Iki jangkeng cakem apa to kaya ngene kok Domonge. Karek cilik. Cilik kuwi. Cilik. Babon. Bakon ya kaya umume. Lanang lah lanang. Nak lanangane awakmu pernah nonton film Tom and Jerry? Ro. Sing gede kae, jaga ning ngarep, wajahe serem sekali jegok medeni. Piye, Pak? Ngegeti aku kok. Lek kita Kaget lho. Lah awakmu takok tak wangsuli kudune ya Berarti ro kewan-kewan kok berarti. berarti kewan. Perilmu Pitik bongko kowe. Pitik delok pitik piye, pitik babon, pitik lanang. Piye? Babon. Nek babon ndelok lanangane, Kang. Lah lanangane. Nah, babone lanangane tanggung jawab apa ora? Nek Ah. tanggung jawab beda. Tak tanggung jawab. Nek tanggung jawab biasane bar ngono kae terus Oh, lah lanangane ra tanggung jawab. ogok. Ya semono Joko. Wong edan. Uangnya mbok ilmiah lah omong kuwi ora. Ilmu perhewanan menguasai. Lewat gasmu kuwi. Loh, aku sudah mengamati soalnya beberapa hewan ngono kae. Dadi aku apal suaranya. Sapi bongko kowe. Sapi deleng sih. Sapi sadurunge kawin apa bar kawin? Lah Sadurunge iya, kawin kuwi mesti Lah wis kawin. Iya. Opo enek? Gak piye dhewe ben bongkon. Wis saya sudah mengamati. Berarti kowe ora lak kewan nglumpuk ya ora kabeh. Kewan lupuk Wis. omong-omongan yo. Ya tenan ya. Sik kewan kok omong-omongan. Iki nggih Iso. rapat perhewanan tahunan kula nggih di situ menjadi saksi. Saiki ya wedhus omongan karo mari ngono sapi teko dicelentak jaran. Oh? Iya, piye ya, Jan? Terus maman karo kiri, Sapi teko dicelentak jaran. Ngerti aku. Cangkemmu iso Kulino melu rapat perhewanan tahunan Pak aku. Pak. Berarti kabeh iso no. Omong-omongan karo wedhus, mari ngono jaran teko, mari ngono bajul teko. Buaya darat enek ning ngono. Oke. Kiri wedhus jaran. Terus buaya. Ya. Dik, aku kangen. Loh, buaya darat. Boyo, lah ya boyo. Bocah iki cah kusuk. Suarane boyo ngono nek gak percaya takono sing ngendang. Kuwi boyo ya. Wo. Bocah iki kudune lanang karo wedok kok ora enek sing lanangan ki boyo ki ora ono. Kudu tanggung jawab semuanya. Alah, Contone ki lanang saiki ora boyo, ora dadi. lho, kok iso ora boyo ora dadi lho. Termasuk panjaki boyo tok. Memangsane. Yo ora kabeh, ora iso rata le. Apa meneh dalange iki lho aku lino. Lah alah dalangi saiki wis meneng, lungguh anteng. Meneng Kuwi obesity infus. sebabe apa, Pak? Dianggrek. Oh, kowe ngelok nek aku. Mitenono. Kon dhewe yo klenger kok. Lah nek pengenane jenengan infus. Sayang pirang-pirang dino. Nyapa Kang? Aku diinfus lah. Wis ngono kuwi. Berarti saiki dalange wis meneng. Anteng. Anteng mayang gon kuwi mesti anteng. Sebabe apa, Kang? Wedi karo sing wedok iki boleh. Itu goni to. Kowe padha karo awakmu. Ora ning ngono. Sing penting kan ngene iki menghibur to Mas. Iya no. Lah kula kalih Tole lah mesti menghibur to mriki mangke wonten sinden menika pundutane Mbah Lurah menika sinden wanita rai genset. Biasanya nogo niki dados genset kotak sakniki. Oh iya. Biasane wanita reno. Pesenan saking pesenan saking masyarakat. Masyarakat. Matur ngoten di tanjane niki sindene jenengan. Wah iya, Oke. seragam kabeh, Pak. Bayu kaya teh pucuk ijo pucuk.
Delok pomone koyo ngene iki, lak sing mbok delok apane lak aku wis gak bathuke Nek aku ya jelas sing tak sawang kuwi wajahe, Pak. Lah jenengan apane, Bos? Hah? Niki mboten niki pun, sing mriki. Heeh. Lah iki lak wae sampean dhewe. Iya bener. Lah ya sampean milih sindene lho tekan ndi. Alah rawani. Ah. Wong e tatak koyo aku. Iki umpami mboten enten budui ngono lho. Iya. Sing jenengan sawang niki sing dijenden Wong lanang ki aja nganti wedi karo wong wedok. Hah? Hidup wong Ketok lanang. dadane ketok apa sing dening semangate wong lanang aja pisan-pisan wedi karo wong wedok. Hidup wong lanang, Cil. Enggak, aku gak melo-melo. Aku gak melo-melo. Bojoku melok ning kono. Iya. Hidup, dia kenal nih klarifikasi. Hidup. Bahasa disentak. Apa hidup apa? Enggak, urip-uripan aku. Bar iki engko streamingnya tak potong pas tak kakon meni. Hidup wong lanang ora wedi karo wong wedok. Menek aneh apa sithik tak kirimno karo sing wedok. Tapi nuwun sewu lak kowe milih sing dia lak kowe milih ya. Yo. Ya jajal coba teko opone sih. Yo dari wajah pasuryanipun kuwi disawangkan ketok apik. Lah digawe tenanan aja teko wajahe le. Lah saka apane Ngeton. Wah, iki. Wah, yo, Jawa iki ngetone iki lho. berarti awakmu pundeng masalah ngono kuwi. Batuk. Iya. Batuk Iya, Wate. Lagi pertama iki lho awakmu Ngeton lho, aja terus teko ngono aneh netone digenahne sih. Wetone contone. Lah wage. Kowe teko apa wage? Umpama Wage iki wonge halus, Bos. Oh, wonge halus. Wonge halus ora isonan. Ah. Sabar. kuwi Ah. kelebihane. Tapi gampang ngempet. Maksudnya ngempet Ngempet akhirnya wage. Netok paling sithik dhewe kuwi. Iyalah. Pake kliwon. Kliwon. Kliwon iki bojoku. Kliwon. Heeh. Kliwon lah dijak omong-omongan sosok gak tek nyambung. Iya. Kliwon lah Heeh. dijak omongan sosok gak tek nyambung. Heeh. Tapi sayangnya luar biasa, Bos. Heeh, iya. Sampai ngopo sithik kelingan salawase iki. Heeh, iya. Heeh. Aku tau gawe salah pisan sayane dieling-eling. Alah terus kuwi. Kuwi mesti anggere nek masalah diunggah. Teko aku wong Banyuwangi le. Hitungan ki mau wage kliwon legi. Legi iki bedane. Beda. Legi iki nyambut gawene tenanan. Heeh. Ora kuat isin. Ya. Wis pokoke intine nyambut gawe tok digawe keluarga. Ah. Ning ora mikir awake dhewe. Oh, iki Wah. cokpe iki. Ndi, congwe kae. Heeh. Oh iya, Legi. legi kuwi mesti koyo. Heeh, ya. Paing pol dhuwur dhewe songo. Paing kuwi gampang nesuan tapi yo gampang lilih. Wah, iya. Resikan wonge. Berarti keras tapi yo gampang Lilih. lilih. Teko aku. Paing pon sing terakhir. Poni wonge kuwoproh poni biasa. Sing Poni pokoke pon. Kuwi koproh ora tau adus. Jek omong-omongan ora gelem. kuwi dalange lho, Kang. Heh? Awakmu kok iso hafal nek pon piyayine ngono. Pon kowe. Heeh. Ya ampun iso pon iki. Lah piye to awakmu kok gumun? Lah ya aku yo pon pon. Alah. Boleh yo koproh awakmu ngono. Aku nek menawa. Dhewe bodoh. Ya, awake dhewe grup ora tau adus wae, Cik. Ora masalah. Ora masalah. Penting sehat. Heeh. Ora Ora paing pon wage kliwon awakmu ya hafal kabeh. Apal lho. Nuwun sewu lak cara contone kaya cah iki sing tengah iki. Sapa iki jenenge? Coba. Sing ndi? Iki lho sing apik iki lho. Opa, kuwi sing rambutnya pirang kuwi to? Yo. Ha. Yo, oke mik jajal lho. Apik, Pak. Iki candi, Bos. Sing cangkeme bersih muni sing bocah apik iki lho. Ya terang sae lho, Pak. Heeh. Iki bibit-bibit sae niki. Iya, iya. Unggul Bangkok niki. Bangkok. Nduk, bareng asma sinten? Tepangaken nami kula Okfa. Sinten? Okfa. Okfa. Nggih. Pitalan saking pundi nuwun sewu? Sidoarjo. Oh, Sidoarjo. Kene iki cecek. Sidoarjo mriki kali sinten nggih, Bang? Rencang-rencang. Rencang-rencang. Oh, nggih. Tesih piyambak napa sampun gedabel napa single? Isik single. Isih single. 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 Nuwun sewu kriteria laki-laki itu yang seperti apa kalau Ngerti kaya Mas Lentem. Nang lambemu gitu. Nyelok awakmu ki Kriteria. awakmu pantese dudu Apa? Anu, Okpa bisa berdiri. Berdiri aja. sekarang. Enggak apa-apa, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Ini dari Sidoarjo, Jawa Timur loh. Wah. Ikon Jawa Timur juga loh ini. Niki nggih. Iya. Wah, sae ini. Wah, Iya. koyo ngene ya. Piye sih? Tem, bojomu jono iki tombak vario loro, Tem. tak tau apa. Okpa, Dalem. Sidoarjo ya. Nggih. Kalau sekarang ada di Sidoarjo apa di mana? Di Sidoarjo juga? Di Solo. Oh, di Solo. Nggih. Kriteria laki-laki kalau AA ingin tahu. Mas. Nah, Yang seperti apa? aja Mas, aja AA, Mbah Kung, Mbah.
Oh, cocok ya tak Mbah. Ojo lah, coba aku ketuaan aku. Jangan ya, berarti apa? Apa ya kriteria? Kriteria laki-laki apa? laki-laki mungkin Tinggi, Ya tinggi. tinggi, cakep, putih, Cakep. sugih, Sugih. duwe apa-apa, Iya. mati nduk wis ana saya. Iso ngono. Lah golekane angel men. Kriteria penilaian seorang wanita itu kan beda-beda, pasti ada tujuan Lah tersendiri. aku enek cah wedok kaya ngene iki Piye? nadane Nadane apa? eh, Nah. C. Ora ngono, awakmu karo tukang keyboard sajake kok wis akrab. Fa aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang Ayo. fotomu ning dompetku. Eleng, bojomu ndelok streaming lho. Yang aku kangen karo sliramu. Jangkrik. Tak elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang. Batang nyanyi apa? Iki lho sing nyanyi ini apa? Aduh, untukku ketata. Heeh. Lagi krasa. Bakal ya bene. Ya anu tem kemenangane dagelan ngene iki kok. Lagi Karo dalang wis ora enak apa-apane dalang iki. Nggih, Dadi kemenangane dagelan iki iso mak-mak nyekel-nyekel sinden. Lek dalang iki gelem ora gelem ya debok iki wis. nggih niku nek kalian pengen kadang-kadang debok niku lho. Oh, debok. Lah iya wis debok. Mongko okbak iki dadi rombong aku ora tau lho ngrangkul ngono ki ora tau lho. Matane Iya iki dalang. Mocok dalang. Enten mawon enten. Lah urusanmu ning kono lho, Lang. Kene iki urusane percil. Lah ngono iki padha-padhane lanang kowe ngrungkang-ngrungkul apa ya pengen aku. Kamu belum yang tahu yang satu ya? Apa? Mas sini, ada. Kendangnya mas. Apa? Ngalah menengok. Jangkrik. Asik. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Asik. Iol dikeol-keol, pinggulnya dikeol-keol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut asik, dangdut dut maju dan ke belakang. Nadang. Contohnya di contohnya ya. Alah mangga. Jangan isik no. Aku yang pengen kaya dangdut. Alah. Piye mau Mas? Wis to. Dan coba, Unyerno contoh isik. gini. Heeh. Nadane. Nadamu. Di contohnya. Heeh. Nadamu. Iki maju nih. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Gini ya, Mbak. Yol dikeol-keol, pinggulnya dikeol-keol enak. Iki awas. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Awas. Dangdut Asik. Cil, aku iso lho kuwi. Alah. Jenengan bagiane. Bagiannya beda-beda. Niki enten solusine. Nek padha-padha nyawang timbuk niku. Sikile nduk, sikile. Aku tundut ya iso. Ratu Ndek. Ayo. Yang digoyang-goyang, yuk Indonesia. Digoyang-goyang asik. Yol dikeol-keol, pinggulnya dikeol-keol enak. Apa? Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut, bener. Dangdut. Jangan panik koyo mancing lilin. Kaya wis diserondoli lele kaya lapan mancing. Asik. Jenengan pokoke debok mawon. Bu butuhi bojoku. Aku su dikei ndun-ndun ngono ya.
Bagi nyapok. Sampai nyapok jalur duduk barang iki lho. Kok ki jajal coba itu gimana kalau nembange pripun kula pengen ngertos. Oh ngono. Nggih, nembange nembang napa kula manut. Wah, nek iki basike tidak hanya nembang tok ning nek nari luar biasa. Masa, Bos? Oh, dijajak lengger cara Banyumasan ya. Oke, bener. Bisa ya? Iso. Kowe engko sing iso ngimbangi jogete anu lho. Apa jenenge apa lho? Iki tak imbangi. ya, Pokoke kula wis lak imbangi bebas. Aku ning dhuwur apa ning isor? ya ning sampinge. Kene. Masa ning kene apa ning kene lho? Ya ning dhuwur kene ketok mburi. Ya, enak ning dhuwur aja nih. Ya. Ya, ini tadi lenggeran Banyumasan. Nah, iki lulusan isi Surakarta jurusan tari Jel. Luar Jadi biasa. narinya luar biasa. Ya, coba. Dibuktikan. Oke, nah, lenggeran. Nah, ya. Coba, yo, monggo. Para kaca, ya, buka saka saron. Yo, lengger Banyumasan. Oh, Valisa dari Sidoarjo. Yo.
Apik. Mari bareng keluar mak jentit ngopi rasane Mas. Jangan koyo ketembak. Kecil dasmu. Tapi kan marem luwes e jogetane, Ya, wis, wis. riasane yo Wes sae, ora mah itu riasane aku yo sae. joget apik, Ah. glegere apik mesti suarane mesti apik. Nah, Niki kula dalaken rencang nggih. Oh siap. Pesenane Pak Bintang tamu Lurah. kuwi mau. Oh, Sepote ngoten. mboten menapa sepote. Ah. Mas. Supote apa supote? Sembarang manut kula. Oh ngono. Manut Bang. Mboten sepote Mas. Ya. Jaluk sing dhuwur apa sing ngisor? Sembarang ngisor ya. Oke. Monggo. Monggo disepati cara bali ya. Duk yo suwi ra metu yo. Selanjutnya bintang tamu pesanan dari Mbah Lurah. Ya. Monggo. Yo, Kita sambut betul, yo. bersama-sama. Yo tepuk tangan yang meriah buat bintang tamu kita pada malam hari ini. Ada presiden cantiknya Indonesia. Wei ae metu Cil. Sugeng dalu Om. Sugeng dalu Mbak Probor ini. Nggih. Sidoarjo ya Surabaya. Sidoarjo. Luar biasa. Terima kasih. Malam hari ini sangat luar biasa. Nggih. Derek Mangayu Bagio anggenipun acara unduh-unduh. Unduh-unduh GKJW. GKJW Mojowarno Mojowarno. khususnya luar biasa. Penontonnya antusias tumplek blek ten Laras. mriki. Masya Allah senengi Nggih. koyok ngeten nggih Om. Wah. Sampak miak penonton lho saking riko wau. Lah nggih. Nggih, jadi kayak guyub rukunnya Mojowarno kados Nggih. mekaten. Kena nggih contoh kena nggih patuladan. Nggih, leres. Jadi napa niku masyarakate niku rukun sami rukun kiwa tengene saling nyengkuyung. Leres. Apa meneh acara unduh-unduh Nggih. sing awan kala wau lelang nggih to. Lelang, nggih. Ana pari, Ha-ha. ana wedhus, Wedhus. ana hasil bumi yang Ha-ha. dihasilkan. Betul. Luar biasa. Jaran buri lho kono. Awakmu yo omong. Apa, Mbak? Wis rampung borong. Nek kirane pengen suwi ngobrol ning warung buri ngono lho. Lah sajake awakmu kok nesu? Alah, paling tidak kan aku masih menyapa Mbak. Om Dalang. Mbak Probo Masyarakat- ini nyapa dalang Mbak Probo. Loh, Veronica. Veronica cah tambi to, Mas. Lah awakmu ora ndang cacek nyaut. Paling gak iku ya menyapa masyarakat Mojowarno khususnya GKJW. Ya. Jemaat yang hadir di Ah. sini kan ngono. Padha-padha bintang tamune iki mbok iso gantian apa piye? Awakmu nek wis bar nyopo anu Pak Dalang iki mbok gantian aku. Gantian apa? Ya berarti aku lek wis sampean. Monggo. Oh, berarti liyane bukan menang. Menang. Awakmu sing ngomong Ya. dhewe. Oh ya. Wilujeng dalu Mak Cangik Bulimbuk. Dalu menika saged sowan wonten GKJW Mojowarno Jombang sedaya pinaringan sehat. Lagi ngeten to, Mak Cangik? Kleru aku melu dalang iki. Woi, Lah jare kabeh kon menang. awakmu ngomong liyane mbok kon meneng piye ta? Maksudnya sing meneng ki kowe-kowe aku tak omong-omongan karo dalangi ngono lho, Mas. Oh, berarti nek sampean ngomong terus karo Dalang, Pak Dalang wangsulan piye? Ya kon nyauri. Oh, kon nyaur saur-saur manuk, Pak, jenengan niku. Iya. Alhamdulillah, pripun kabaripun Mak Cangik? Ku gerukok. Dalu menika saged kepanggih kalian panjenengan Hur ketekuk. sedaya diparingi sehat, panjang umur,
Kuwi wedhus itu manuk. Aku iso. Kuwi ketara ngawur. Kuwi ketara wedhus kawin silang karo derkuku ya. Orane kuwi jenenge kur ketembek. Lurus. Kamu tuh di sini disuruh apa? Wis ngomong, wis ngobrol wis. Aku joget wis. Aku ya wis. Wis. Awakmu apa joget apa nembang? Arep menehi apa, ngaturi apa karo sing rawuh. Lah aku iki rene iki sediluk tok Mas, enggak iso suwe-suwe. Lah Mas. kok Aku iki termasuk wong sibuk-sibuke. Sibuk piye to apa? Lho iki mau isuk minggu isuk aku jogging. Terus Sesuk Senin, nampa MBG, Selasa, Bang Mekar, Rebo anu ngiwangi bangun koperasi merah putih. iki dadi opo to? Menyibukkan Kowe diri dadi opo dhewe. kowe? Lah aku ki wong sibuk pancene kok. Awak dhewe ki nang Mojowarno. Mojowarno. GKJW. Iya. Gusti nuntun lampah kula salang konggen kula bejo tengo pundi puro mami kula tansah dipun kanthi. Biasa tepuk tangan yo. Apal ini iki lho serba. Iki ya apal prof. Serba bisa. Ayo. Nadane. Ayo. Bisa ora kaya Prabu kuwi lho. Kula sing apa lagune Sony Jos ya, Pak. Jagre. Cil, sing momone wis sinden rai nagamu iki to. Nggih niki. Lah krae nggih menungso sitok niki. Wis nyanyi ora padha karo kancane. Lah iki siji loro telu iso nyanyi kabeh, Bos. Iya. Tapi lah iki wis aduh nadane coba C. Tenang. Masalah awakmu gak kaya iki. Kenal Veronica kok. Veronica yang Ongstrom. Anu tukang pijet Mojowarno. Aduh kuwi nadane. Iki lho. Ku kenal Veronica kok. Veronica yang Omstrom buana nona Niko. Omstrom yang biasa tambal jalan lubang tuko. Apal. Iso gak cangkemmu Iso kok ora, ngono ora ae? iso, kancane Sedang iso. trending lho iki. Aku pas ora mlebu kok, Mas. Alah. C mayor. Nek. Hah? Siji, loro, telu. Wis ora apa? Iki suara siji loro telu, awakmu suara apa? Nesu. Timbangane kowe nyauri suara kirek tak jawab sih. Ya paling enggak kuartet itu suara 4 kamu. Oke, siap. Dari untuk undang-undangan. Hongke Hongke. Semakin tinggi. Gak iso tapi. Kowe padha karo mateni aku. Iki akal kowe. Inilah Kono dhuwur, kowe dhuwur kene dhuwur tekan aku ya buluku pedhot. Inilah nada itu semakin tinggi. latihan loh, Mbak. solfege solmisasi tangga nada itu dari bawah ke atas atau dari atas turun Ke bawah. Ya ning aja dhudur, nek dhudur aku ayu-payupen, Mas. Sing Oh, ndek. berarti Berarti mau munggah. Ojo, Jaluk ojo. turun. Jambe Suarane wakil kuwi. Jaluk Jaluk dhewe. Suarane Aku malah njaluk ndek to. Lah nek kowe ndek. Lah aku terus ngawas to, Mas. Berarti awakmu nggak bisa. Oke, lanjut, jangan bertengkar. Latihan dulu, latihan. Hongke putar ke kiri, Nona manis putarlah ke kiri dan ke kiri. Nyapa kau hut, nyapa. Nyawa. Nyapa kau hut.
Lagu liyane ke kiri ra enek to. Gerak dan lagu lho, Bro. Lah kancane yo njlungut ceblokne panggung lho nek ku ke kiri terus. Repot, kon iku repot. Lah jalukmu piye iki nuruti awakmu tok lho. Aku kene. Oh, jaluk ning kaki. Oke. Ini ya. Sekarang kanan Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Hop hop. Ngene iki lho. Mari grup geger iki ra kompak. Lah piye kaki nuruti awakmu? Malah grup pecah ini. Cah kowe iki piye to? Nuruti awakmu jalukmu ning ndi dituruti. Mau lagune kok ke kiri saiki kok malah kanan iki lho. Lho ya gentenan bar kiri kanan lho mosok Ngene. Jaluk ning ndi? Sing ngene iki. Ora kira. Oke. Sekarang tengah Nona manis putarlah ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah dan ke tengah. Coba. Nyapa? Ya, krik. Ya. Apa? Bledos sitok. Masalahe kowe beda karo Sini, sini. kanca-kancane. Kalau memang bisa itu dibuktikan loh, Mbak. Jajak nyanyi dhewe gak usah karo kowe. Nyuwun peloke, Mas. Bela. Sing lagu kuwi lho anu. Iki Lagu Karo gamelan yo iso to? kare gamelan. Lho dek ngene nek tonyo. Iki sampean iki gurune sing den, Pak? guru lagu. Guru wilangan. Guru vokal apa? Boleh yo sing Iso lo ya, kamu Bisa. bisa membuktikan hari ini. yo jelas to. Lah iki Oke. mumpung sing ngiringi kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Ngono lho. Jari. Melok, Mas. Ya ya. Ya ya wis pelok kuwi lho. Iki lho, kupingmu kan sesuk tak tongor kon yo, Sabar. Lho kon niku ya ket mang. Iki yo diomongi ae. Heran aku kan aku Ya wis iki melok. Mas Tene nek pelok kok. Ceritane. Ya. Ceritane wong seneng tunggal sak bale. Banjur ngomong Mas, aku tresno kowe. Kembang tebu kendang rawe. Sugeng dalu jamaake KJW. Kembang rawe nang pinggir sumur. Jamaake KJW panjang umur. Kembang rawe diladeni kampah. Jamaake KJW pinaringan berkah. Ono semangka ditutuli pitik. Pendhita Andriono kula nyuwun duwe. Oh, Modele masalah. Ya ampun. Ndasmu kok sikat WC. Ya ampun. Menungso iso kaya ngene iki. Sing Bangaten iki. sikat WC apa, Bos? Apa kuwi? Bakso beranak. Raimu delok niku lho. Iki menyesuaikan ngene iki. Menyesuaikan apa? Lah sing kuwi. Oh, mambu telak lencong. Lagu sing viral lho, Mas. Ya ya mambu telak lencong. Apa Duduk. Sing Viral, ndi? Bos. Oh sing kuwi. Ding dong ding dong. Ngeleng deng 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 dong diledeng tak Pas karo potongane. deng dong diledeng tak deng diledeng ding deng ding deng deng pak pak Izin ya, Bos. Izin lagi, Pak. Usmane masih. Lala babane wis to jelas. ambilmu. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Asik. Tak kanggo koyo telas. Kenapa to? Izin lagi, Pak. Usmane masih. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Lala babane jelas. Kicau mania. Kicau. Kicau. Kicau mania. Kicau. Kicau. Kicau mania. Kicau. Kicau. Kicau mania. Gaspol ndanga, di gaspol ndanga, manuk kundanga. Manukku wayahe nembak. Manukku siap nembak. Manukku siap nembak. Bar tak tembak iki ndanga. Wong aku sing ngerti kok iso. Ya Allah. Rataku ora Lare-lare mon kali kula mon ora nembak mon. padha karo
kancane. Dangak. Ya, gua mari ini duet ya. Oke. Adik, siap di situ? Oke, Bos. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Yen ra percaya badan dodo iki. Ulah damel lagi Mas ya. Oke sih. Yuk, 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama Dwi Solaras Indonesia. Kicau mania. Tuh. Kicau mania. Wes ora nganggo kicau mania. Dua tuang diarani pasir. Waktu kambian kali ono nang pinggir. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Sampai kering muli isun mikiri. Ya percaya badan dodo iki. Terima kasih. Dinata. Sorry. Kan. Oke. Kopi Barasku jan luar biasa. Alah diomong. Kalau ngidul gowone bos aku nek kene karo coro. Heeh. Pun. Kok kaya pedok kanca lawas kok, Jil? Enggak lho niki kancaku. Niki anu niki. Ngaji Oh, ngaji. Mbah Sudrun niki. Oh, tak kira ning ngene Gus Samsudin. Mboten. Oh, Nggih niku bareng. Niku pun lurus. Monggo. Nah, jono pamundhut beberapa permintaan lagu ya Mas Jil. Oke, monggo. Yang memonitor luar biasa pada malam hari ini. Hampir 3.000 pasang mata menyaksikan di channel YouTube Pak Probo, Mas Percil. Nggih. Nggih. Halo Mas, halo Sugeng Dalu, nderek monitor Mas. Salam kagem Mas Doni, Francisco CS. Salam matur nuwun saking Pak Tarno Tania Jaya di Jakarta. Oh, nuwun, Pak. Pak Tarno. Nggih. Nderek nyuwun lelagon nggih. Monitor saking Cikarang, Jawa Barat. Sehat selalu, salam budaya. Mas Tulus Cikarang ugi. Mereka Pak Ejani, Sumber Bendo Pari Kediri. Nggih. Nah, nyuwun lelagon merah jambu Mas Bede. Walah. Nggih. Nggih merah jambu. Nggih. Nderek Mungon Regeng tur gayeng luar biasa, salam. Saking Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Banyak yang memonitor pada malam hari ini juga. Iki saka Singapura Cak Sil. Singapura. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak nderek Mangayu Bagyo tiap badhe request lagu Sawangen kalian kanggo Riko. Masuk. Mriko Tia spesial kagem semone yang di sana nggih sambuan. Sehat-sehat Pak sungkem Tia saking Singapura matur sembah nuwun. Nggih. Derek Mangayu Bagyo Gereja Kristen Mojowarno nggih. Matur sembah nuwun. Nah, ini permintaan lagu banyak sekali. Kathah salam. Sing request ado-ado Singapura. Nggih. Sing ngechat, sing melitur. Singapura ki luar negeri. Singapura luar negeri. Singapura. Niki sinten macange? Ini Mas Percil. Jadi pada malam hari ini GKJW Mojowarno sing diberikan hiburan tidak hanya yang di sini, nanging yang ada di luar negeri, luar kota 2.800 orang menyaksikan pada malam hari ini. Luar biasa. Niki dulure tunggal niki teng luar planet nggih mirsani niki. Sapa? Alien. Nggih wonten mriku nggih wonten. Sing ning YouTube 2.800, sing ning TikTok ya meh 3.000. Jadi mau digawa rene kabeh ora muat nggone Mbak Robo. Dane lek sing ten ngeriki nggih, deloken koyo ngene sakmene akeh dari lautan manusia sakmene kae ndias. Ora sedeng. Iki wong sakmene mbane ya mung pengen nonyo iki tok lho. Tenan nek teko kabeh ra sedeng. Iki nek iso malah ning dhuwur iki dhuwur. Iya. Ayo iki bergabung dengan sindenku ya. Siap. Dua orang diaturi jumeneng Mbak Winong Nawangsih dari Tulungagung. Bersama sing ngrung nembang mau sapa? Wiwi Irnawati. Ya, coba. Mbak Wiwi. Ana Puspita Nala, ana Kanggo Rika, ana Sawangen kon milih. Puspita Nala Kanggo Rika kali Sawangen. Nggih, yo disupport musik Mas Jaro, yo.
Ini status yang berbeda Mas Persil. Pripun kok saged beda? Kalau Mbak Winong Nawangsih yang sebelah kanan, Nggih. ini dari Tulungagung status masih single. Mahasiswa. Oh iya sih. Masih single nggih, mahasiswa Ya, nggih. ya, ya. Masih single. Lah, sing kono kayak kidul, Nggih. Mbak Wiwi Ernawati ini sudah DRA, Mas. Dik napa lho, Dokter? Dokter Anda. Tutu dadi rondo anyaran. Dadi Suwe ya, Wah, Pak. suwe ta. rumah saku sing Mbak Winong iki single, sing Mbak Wiwi iki ganda campuran. Mawon kuwi Padane karo Badminton namplek ndasmu. Blek das. Doles. Wong kok rumangsa. Tungakno Mas Persil. Nggih, mugi-mugi. Tak entuk bojo si Wis rondone pokoke iki. iku mulih sampean cedak jodohmu Mbak Yu. Apa iya Mas? Oh ya sapa ngerti ya? Sapa? Lah wong iki mulih cedake sopir lho. Heh? Cedake sopir masa cedak jodone. Ora ono liya. Apa? Lho, bajul. Nanti lho. Rumangsa ora ono ya ora. Kok sapa Modelmu. Wirat Moyo kok Damar Wulan kok bajul. Iki dandanmu wedok lho. Kok Lah, ora ya, ono liya. Arep nyedaki Mbak Wiwi ngono Wis ya. ngene lho Mas. Boy, mangsamu angel lho lah karo kuwi kok. Ora kaya kriteriamu ora kaya ngene iki. Kok ora kriteria gak ngene iki? Kriteriamu apa sing kaya ngene iki? Wong kriteriamu iki disisih kuning ngene saya kene. Kriteriamu. Kae Nggih lagune apa Nduk? Apa? Telu. Ah, mau ono 3, ono 4 malah ono merah jambu barang. Puspitonolo. Merah jambu. Puspitonolo apa Puspitonolo. Apa Kok Sawangan Puspitonolo merah jambu. Merah jambu. Kanggo riko. Kanggo riko. Apa? Oke. Pun. Oke. Oke, Apa? siap. Wis sepakat? Sepakat. Apa nang? Sawangan riko. Rembukan sih gak apa-apa, rembukan sih gak apa-apa. Sampean ben ketok akrab. Dadi lagune apa? Ben masyarakat ki iso nrimo dengan penak. Omong-omongan sih gak apa-apa. Oh, modele kaya duwe bojo lho. Kaya mbakmu nyok munyok. Puspitonolo nggih. Puspitonolo. Ayo gamelan plus musik yo. Lagune sing piye? Sarang nggih, sarang nggih. Anu Mas Soro. Ben Mbak Winong anu sithik ya sithik. Apa? Niki wae Puspitonolo lagune ingkang pripun, Pak? Sing piye aja? Lah nggih, dijajal. Dira. Ambilkan bulan Duduk. Gitu. Bagus lho. Sithik ya, Mbak, sithik. Tiada. Wis. Wis. Lho, piye to maksudmu? Jarane Kowe iki jajal kok sak arep kok kok. Lagi mangap kok mbok wis. Aku ngomong bi sithik ae, ora sak akeh. Sithik ae. Paling gak ya sak larek. Larik apa piye kowe? Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Anda yang kau tahu. Suara apa kuwi? Son goreng. Ya wis bener iki bener. Sayang. Alah. Ese apa? Kowe. Kuwi beda. Sik to larasnya dhuwur banget. Duduk kuwi lagune Beda nyok. lagu. Puspitonolo. Lah kok ora ngeyel. Yuk. Ayo. Jane Tiga. apik sewu kutho. Anu, sesuk nih. Jaluk Iso tanggal 17 ya. Kalau itulah saya kudu. Oh, iya. Iya. Ah, Esok. nggih. Para Puspitonolo yuk dadah. Yuk Puspitonolo. Bagi Anda yang di rumah maupun yang di studio. Oke, selendang terima kasih mawar. Puspitonolo dilaksanakan selendang sutra kuning. Anatya ayu utama, tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Anda yang kau tahu. Awas. Anonia mengsiram sayangku. Terima kasih cantik. Sip. Wah, jan. Jane iki murid-murid nang Luar kabeh. biasa. Anu Jeh. lho. Sinden ndas janjat iki lho. Napa nggih, Kang? Jane murid-murid nang kabeh. Masa iki bocah-bocah Kabeh iki ya iki. Ya iki siswa-siswa Weh, kabeh. Sampeyan sing latih sampeyan. Aku sing latih. Lah kene kok api-api awakmu kok malah dadi elek. Lah wis entek Mas disedot akhirnya kopong to Mas. Ono Ngene kopong berarti ya. Kopong Mas. Nyamu padakno berat. Pun diaturke langgam Puspawarna wau. Puspitonolo. Pitanolo. Puspitonolo.
Puspawarna. Angel, jak ngomong angel Mas. Angewan nyanyi apa? Ketokno kabisanmu. Ya. Lho. Murid-muridmu nak wis. Lah saiki mahawikune piye mahawikune? Nah. Mahawiku. Nyapa mahawikune? Lah kowe iki iso apa? Nyanyi sing tenanan. Sing ngarep karaktermu yang dibawa kemana? Lah kaya aku genah karakterku Banyuwangi. Kowe aslimu wong ndi? Aku Heeh. Tambi. Tambi windy ta? Tambi ku apa, Mbak? Tambi windy. Tambi ku apa? Tambi iki kene. Wis suwe ta? Kandangan. Wis suwe ning Wis kono. suwe. no. Bakul apa to, Le? Bakul kerutu. Bakulan kroto ki apa? Kerutu iki pakan manuk. Manuke Manu sapa? wis apa? Manuke wong kene iki. Berarti anu ya, Pak. Wis tau dolan ngono berarti. Campur, campur. Tambi. Nggih. Oh. Lho, jenengan kok tanglet pripun? Penasaran aku nggo nopo. Penasaran gue nopo. 57, Pak. Alah, tak tapuk lambemu karo Mas aku. 57 iki kasure suket bandale watu. Wow, walah ngonoan to. Aku gak ero, gak paham. Dan aku. Bas, nembang apa? Nembang sampean? apa? Tak wae kesempatan. Oke, kesempatan lho. Mumpung urung liyane. Nah, Apa? ae. Oh. Pitik kok akeh. Gak lah titik sumwitik mesti kowe aku gak ngomong karo awakmu. Ya sedengan. Seden. Ya sing penting iso maremne atine para hadirin. Lagu sing anyar iki, Mas. Ya, ya. Apa? Denok. Oh iya. Wah, iya ya. Mas Suro. Coro yang disuk Mbah Sudrun masalah coro. Sadel. Tunu Sayang. Mas, Denok, Mas Suro. Bro. Denok. Lah yo iki nadane iki Iki nadane bener Baik, lho. Denok. Sayang. Bisa bener aja. Iya, iya. Sayangku sing ayu dhewe Tuk-tok, tuk-tok. katingaren tindak wae ora numpak Taksi. Iki gak rondo kempleng. Kempleng ini kan saiki. Piro, Nduk? Sayangku tuk-tok. sing ayu dhewe katingaren Nek wae ora numpak taksi. Garingan. Garingan. sayangku sing ayu dhewe ya pas to Mas Pas. katingaren Iki lho sing keliru. Sayangku sing ayu dhewe. terusane piye Urun apa bakal tak Sadakne tuk-tok, tuk-tok. modal bensin motor tak ampiri ayo tak wis konyong-konyong koder. Lagu kok tekan ngendi-ngendi. Gua kowe campur-campur. Diguyu karo Pak Panitia Pak Rudi lho. Pak Rudi lah kowe guyu. Guyu kan ya. Ah, alah isin aku. Wangel ini awakmu. pancen gendane Dino Tidak ki bojone kono lho. saya iki Dino iki tau dadi Yo, butuhi karo anu. Nggih. Nggih, karo sapa nocome lagu sing Banyuwangenan. Oh, siap. Sawangen. Karo Kanggo Riko. saya Piye sing di? sawangen sing ayu dhewe Ya. Katingaren. Tidak wae ora numpak ketak. Hup, kok 12 ngono kabeh to kabeh lagu itu kok kuwi kabeh. Kanggo Riko. Kanggo Riko nggih Kanggo Riko sing ayu dhewe. Katingaren. Hop. hop apa Alah wis. Wes. wis Maksudnya mandek. Niki Mandek apa? lagune anu, Bos. Oh, Banyuwangen Oh, iki sing di- Sawangen apa Kanggo Riko? Sawangen apa Kanggo Riko? Oke. Monggo pun aturaken. Ya. Banyuwangi Mbak Ya. bisa lagu ini sawangan Rale piye, Jir? Sawangen rale piye Sawangen? Sawangen. Iya. Sawangen sing ayu dhewe. Katingaren. Pengitan ini meneng kok kono malah baleni ayo Yo, Yuk, monggo Mas Joro pun aturaken. Yo. sawangen, Ro.
Oh. Apa aku kurang gati? Ayo, Bo, melu Mbak Yune, Bo. Aku Ayo, Bo. iki Robol ini. kurang sayang. Selawase Matur nuwun. Wah. Sunggah beko sawiji wis diaturke Mas Persil. Iki panitia luar biasa. Pripun? Iya, panitia luar biasa. Ya ini wis metu sego meneh. Sampun. Ya nggih. Wes aja nganti keluwen teng mriki pokoke. Pokoke ora keber luwe, Nggih. ora keber ngelak. Wah, saestu. Panitia luar biasa Pak Rudi. Pak Rudi kok. Nggih, jos. Salah Pak Rudi Mas. Iki anu sing jek perawan-perawan enek loro. Oh, lha niku lho sing sae. Sinten melih? Lah kemana Okwa malah joget. Nggih. Urung-urung suarane ta. Dereng. Lah Okwa karo Mbak Wanda Amara dari Ngawi. Wah, wah. Iki loro karo ki anu kabeh, Bang. Wah, Siper Cik. siper om, siper siper. Oh, siper. Ya. Urung sibol. Kok bal. Bali apa? Mosok sisinan. Kene akeh anu lho, akeh anu seniman ludruk to mriki. Apa ya? Akeh silute to. Sing ningali niki Budi Wijaya komplit Wah, ningali. silut tok ngriki silut tok. Oh, silut. Silut. Weh, jadi nek ciri khasnya yo nganggo si ngono ya. Cik. Contone, Singen, singane apa? Kok sik kok singen kuwi lho. Ngentut. ngendang. Nek maem siin Si En. enak. Enak. Simlak ya. Nah. Situr. Kok si Turu. Masalah. Victor kan iku ya. Victor kowe iki. Victor. Aku biasa mancal Victor. Pocinki kowe masalahe. anu Mas Percil menika anu sikone siget. Apa? Koncone gede. Ora duwe aku. Ora duwe kanca gedhe. Duk. Kene Mbak. Iya, iya, iya. Iya. Mbak Sini Alfa kalian Mbak Wanda. Mbak Ondol. Ya. Wanda, Dah. Wondol. Mbak Sio kalian Mbak Siwan. Ya. Yes. Lah, lagi dagangan. Ah. Badhe sinem napa? Sinem sapa? Sinem iki bakul pecel ya. Tentang apa Nduk Cahayu? Apa Ah. merah apa? Iki anu andalane Dwi Colaras ya iki. Oh, niki? Loro iki. Wah. Kabeh yo andalan tapi iki Sing paling pancen anu luar iki. biasa mergo jek gadis ijik perawan. Iya. Nek ora perlu disiksekne karo kanca-kanca. Nuwun sewu, Mbak Wanda tasih perawan nggih, Cok? Mosok anu perawan barang kok yo. Lah iya, kene iki ngono ya. Mbak Opa. Nembang apa Nduk Cahayu? Tembangin Ah, apa? nggih mau apa? Lagune ana merah jambu, ana Cintaku merah jambu. Hanya kamu. terus wis manut awakmu dah loro lagune. Ya sing gayeng. Apa? Wis kompromi? Dena. Oh, Dena. Oh, heeh, Dena golek merah jambu, heeh. Iki Mbak sapa iki mau? Mbak Wanda. Wanda. Mbak Wanda ngawine pundi, Pak? Ngawine mboten mesti. Lah, kowe tekokmu ngono. Masalahe Maksud daleme Neng ngawi. kos. Daleme Mbak Wanda ki ngawi maksudmu. lah iya ngawine Ngawine mboten mesti. Mboten mesti, Mas. Omahe akeh. oh kata Ah. angel mana boy mondol ya angel. Lah takon ngono. Dena iki sing lagu mau to? Ya Iya. mau to, Mas. Sayang. Sik. Dino ya, Mbak. Nggih. Sik Nduk Cahayu tak totone kene, Cuy. Wah, iki. Lah kok mbok tata? Lagi Awakmu poket. lagi coro kadal kecok. Lho. Ora ngono musik-musik kok mbok dengakno kewan. Lagi kewan tok, Kewan percil melata. iki. Ayo, Bro. Ayo, Dina, Bro. Aja nganti ngisi-sini aku lho. Ayo, Nduk Cahayu, ayo nyanyi. Nah, kena to. Ayo deh. Sayangku sing ayu dhewe ora bakal luntur, ora bakal Ah, luar biasa. Sampun diaturaken macange. Ah,
Iki anu Mas Persil. Pripun? Sedaya waranggono diaturi jumeneng. Lah kok saged jumeneng sedanten. Ngadeg kabeh dipolke. Oh, ngoten. Lagune Tombo Kangen. Tumraping para paraga wonten ing Majawarna. Iji. Awake dhewe suwi banget lho rasane. Alah saestu. Nggih. Lah ngono. Oh, biyen mbuh taun pira kae. Oke, nggih. Niku sadurunge Covid niku. Nggih. Ketoke pasanganmu rung iki kae. Dereng niku ngawi niku. Oh iya. Kula tesih cilik jaman Oke, semangka. Rian Yudo Bakia, ya ta? Iya. Ayo semuanya bersama. Semuanya. Niki lagune apa niku kangen? Tombo Kangen. Lah karo kula ditambani lho kangen. Oh, ditombo, Kesane tombo. sekecon lho Mak Kakok. Nggih. Nggih Pak Persil. Ayo Pak Perposisan, ayo kabeh. Siap, Om. Digarap gamelan plus musik. Oh, ngoten nggih. Nggih. Sareng berarti nggih. Sareng. Nggih. Nggih, ya. Monggo para kanca Ayo, ayo. kental balungane Dwi Solos Indonesia. Yo Mas. Tombo Kangen. Tombo Kangen digong. Yo. Jong jeng jeng jong. Seru balungane, Cok. Ole. Dwi Jalaras Indonesia. Apa wis lali siramu? Soko Cacil. Nggih. Sampun jam setunggal langkung. Mangke dangdutan utawa lagu-lagu tasih wonten sesi goro-goro. Monggo nderakan Mas. Nggih, kula Nggih. netepi kewajiban mamundhut saking panitia nyuwun lakon Banjaran Kokorosana utawa ampak Erawati. Oh, ngono ya, Yang. Ya. Maksud ki lakon sik no. Oh, ngono. Sawangen mendung mentiung kaya gawe payung nggih. Ya.